Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Mari mangan rawon tak ngidung alon-alon. Sih? Cewek banyu urip pancen pinter-pinter nek nata ludruk sendepel pager. Dijejeri arek lanang gayane gemeter bareng krasa anget kok kiyer-kiyer. Ojo mangkelan iku cuma guyonan. Glowing sikile mangkak dinarae kang skeco mirsani karya baru Mojokerto karya baru Lodro Kaera kesenian asli bangsa wadene api
sajate mantu sing dimantokno nggih niku Mbak Afifah melawan kok kaya bal-balan Mbak Afifah mendapatkan sang Arjuna kekasih hati Mas Dwi. Saya wakil dari teman-teman Lodro Karya Baru mengucapkan selamat menempuh hidup baru, semoga rukun dan berbahagia. Kula pesen kanggene Cak Gimo, kene ping jam 2 bengi kemanten mlebu kamar. Cak Gimo dilarang ndengke. Lho soalé lawange kamare kemanten ana tulisane, harap tenang ada Eptanas. Kula nek enten kemanten anyar ngeten iki eling kula. Nek eling mawangkel ambek maratuwa. Lah jenenge kemanten anyar, lah seneng-senenge kemanten. Malam pertama bojo kula turu mlungker gembul mbone. Lah aku lak gak iso lapo-lapo. Tapi nggih mboten napa-napa. Wis gak apa-apa kon malam pertama gagal, malam kedua tak ancam wis. Esok jamu ndoke banyak telung. Siap-siap. Bareng wis jam 09.00 bengi bojo tak lebono kamar bleng. Lawang tak tutup jegret. Lah kok maratuwa lanang ambek wedok turu melungker nduk kamar. Gagal maneh, tapi nggih mboten maido. Omahe maratuwa kula niku anu kamare mek siji. Kula duwe pikiran apa carane aku gak diganggu maratuwa. Awan kamar tak tukokno triplek, tak singget. Kamare maratuwa dhewe kula dhewe. Lah, iki baru aman. Bareng kamar wis dadi, bojo tak lebokno kamar. Bleng, lawang tak tutup jegret, lho lali gak tak slot. Bareng wis katene. Wis katene, lah kok maratuwa lanang, lawang dibuka gelodak, lampu peteng dipadangi, bayar terus ngomong. Lho le kon le, nggih Pak, ya wis kono ta le, wong aku ya mari mbek makmu kok. Mari salat tahajud ndongaken supados rumah tangga kula dados rumah tangga ingkang sakinah mawaddah warahmah kados Mbak Afifah kalian Mas Dwi. Allahumma amin. Oh. Halo. Tak nyanyi sing siji. Ayo rek mlaku-mlaku nang rek ayo rek rame-rame bebarengan ja ayo ja sapa gelem melu aku ja ayo ja golek gandalan sing ayu zaman saiki zaman kemajuan model pakaian tambah gak karu-karuan
joget iki aja nemen-nemen dadak. Ih. Lho duwe sapa iki? Pengapesane ambek dhuwit kon saiki. Gus, endi dhuwitku mang, Gus? Duwe apa kene gak tak omongi ngono? Apane? Mesti kon gak tangi. Lah ya jare goleki dhuwit. Kri. Persene korek. Persene Wis entek. Wis entek, Gus. sik takon lak mari. Mari krek. Kon lak mari sih. Lah ya wis mari. Kon dadi bintang iklan. Ya baik bintang iklan. Mesti dhuwitmu akeh. Oh, akeh. Kan kon bintang iklan obat nyamuk cap iblis. Lho kok cap iblis e, Gus? Obat nyamuk cap iblis. Ya gak ana obat cap iblis iku. Lah iya iku iklanmu. Ngono lho. Apa? Ngene lho. Apa sih, Gus? Kon tekan ndi ngono lho, Rek. Ya iya, ya tekan dia teko Jakarta ya teko sembarang kali nyambut gawe. Ngono ta? Ya iya nyambut gawe. Teko Jakarta bareng. Jakarta bareng. Ya iya. Coba sih. Nek teko Jakarta. Teko Jakarta. Ya. Takon aku. Takon sih. Aku suwe nduk Jakarta lho ya. Lho, mesuwemu gara pira? Bahasa Jakarta. Lho ya iso bahasa Jakarta. Kri. Udah lama enggak ketemu. Lu di mana? Ya di Tanah Abang. Apa? Tanah Abang. Tanah Abang. Tanah Abang lho, Tanah Abang. Tanah Abang kene Ebing. Lah ya kene blak padha ae sih. Tanah Abang. Ya gak apa-apa. Kene Ebing. Jakarta ya. Jakarta. Tanah Abang kene Ebing. Kene Ebing. Surabaya. Surabaya. Malang. Maling. Porong. Porong. Lah ya porong maling porong. Napa kon kudu aku? Sik. Lah kok aja sasih Surabaya. Surabaya. Malang. Maling. Porong. Piring. Surabaya nang Malang nang Porong. Surabaya maling piring nduk. Surabaya maling piring. Iku nek Surabaya. Nek Surabaya. Iku nek Jakarta. Jakarta. Nek wis nyabrang laut nang Lampung, Sumatera. Sumatera. Siji maneh. Iso kok. Lho. Kri. Agus Sudah lama enggak bersuwo. Apa bersuwo? Bersuwo itu dadi bersuwo. Oh, bersuwo. Aku kemarin ke rumahmu. Ke rumahmu? Nang omahmu. Gak ketemu kamu, ketemu mukmu. Apa mukmu, Gus? Emakmu lho dadi mukmu. Nane bapakmu lah boleh ceret. Lah apa ceret? Kon niku makmu mukmu. Mukmu. Carane? Lah nek Surabaya ambek Jawa Barat seje maneh Kri. Kok ngarani kon seje? Lho, carane salaman iku tradisine wis dhewe-dhewe. Wong Jawa Timur. Jawa Timur. Nek ketemu kancane, padha Jawa Timure. Jawa Timure. Kri. Ya, Gus. Hancurit. Suwe gak ketemu nang ndi ae kon. Aku ta? Iya. Aku ya teko nggone Semarang. Teko Semarang. Ya. Iku salamane. Salamane. Dewe-dewe. Dewe-dewe. Nek Jawa Timur. Salaman dhisik. Dhisik. Terus diambung. Diambung. Wong Jawa Timur. Jawa Timur. Tapi nek wong Jawa Barat. Jawa Barat diambung dhisik. Diambung dhisik. Terus salaman. Salaman. Umpamane kon wong Jawa Timur. Jawa Timur. Aku wong Jawa Barat. Jawa Barat. Ketemu koncone salaman. Wong Jawa Timur salaman sik. Salaman sik. Terus diambung. Diambung. Tapi nek wong Jawa Barat. Jawa Barat diambung sik. Terus salaman. Salaman. Mukri. Ya. Wis suwe ya. Enggak pernah ketemu. Terus kamu kemana? Maksudku, kok koyok geraji. Kon niku ngajak salaman. Lampung enak ngene iku lho. Ah, iku dhewe maneh, Kri. Nek wis teko Solo ngulon, daerah Banyumas, basane dhewe. Maksude basane dhewe. Kepriwe sih kabare kok dhewe kan bae apa nana batira jak kaya kuwe lah nyong lah dhewe kan bae kiye. Ah ya iya. Ngono ya. Ngarani
dhewe. Banyumas iku ngarani ketelo. Muntul. Muntul. Nek ketelo iku muntul. Nek kates iku gandul. Gandul. Nah, nek ngarani nangka, nangka. Nangka. Oh. Banyumas gak ono. Gak ono. Oh ya dadi A. Rika rika. Rika rika. Sira sira. Sira. Ketelo muntul, kates gandul, nangka nangka. Umpamane nggawa ketelo siji, kates siji, terus nangka siji, ditakoni wong, "Yu, arek ngendi yu?" Ya kiye, arek pasar, enggak apa-apa. Ya kiye nggawa muntul, nggawa gandul nang katok. Gandul nang katok. Kon niku lho aku nang katok. Lah nggawa nang katok gak nggawa apa-apa. Nggawa nang katok. Arek pasar enggak apa-apa. Ya kiye nggawa muntul, nggawa gandul nang katok. Nang katok. Iya gandul-gandule nang katok. Iku nek nggawa telo, nek nggawa telo. Aja mrimi sik Gus wong. Telo siji, nangka siji, terus telo siji kates. Telo siji kates siji nangka loro. Kliru. Kliru mbekane sapa? Telone loro, katese loro. Nangka siji. Yo enggak apa-apa yo. Ya kiye nggawa muntul-muntul, gandul-gandul nang katok. Ngene yu iki lho gawa gandul-gandul muntul-muntul nang kathok. Iku Banyumas. Lah kon sing mari teko luar Jawa nyambut gawe, rokoke apa ora? Kon niku lak mesti takon rokok ae. Wong ketemu iku nek suwe gak ketemu. Kri njaluk duwike, gak pantes. Ya gak pantes. Tapi kri rokoke apa ora? Rokok iku macem-macem, Gus. Macem-macem. Ana rokok Surya. Lho Surya kuwi ana maksude, Gus. Apa maksude? Suka uraan tapi dapat dipercaya. Surya. Suka uraan tapi dapat dipercaya. Lho, Surya. Tanpa iso ae. Oh, iso ae kok ngene ngene duwe Gus. Jagane meneh lho Gus. Surya. Jarum super. Jaran di rumah suka pergi. Lho, tanggapan terus. Iya meneh to tanggapan terus gak ono preine karek baru iki rek. Super. Suka pergi. Jarang di rumah suka pergi. Dadi wong gak tau. Ardat. Oh, ardat. Aku rela dinodai asal tidak hamil Gus lho wong aku kok. Sik kok iso tidak hamil ya apa ya? Ya ditul-tul-tul lho Gus ngono. Kok jelasno barang sih. Bentul saben nutul lho. Wong wis hake dhewe dituku. Bentul saben nutul. Minyak jinggo miring penak jengking monggo Gus. Oh iya, wae wong dituku. Wis dituku bah tak sedot mbek miring bah jengking mbek mlumah wong wis tak tuku wis tak tebas. Iki Kri. Nek aku eling nduk nggonku iki kate ana sedekah bumi. Terus di samping nanggap Lodro Karya Baru, awane ana lomba campur sari. Masalah campur sari gampang. Melo takon. Melo ngetoni aku. Hadiahe gede lho. Lho, mapan kebeneran nek hadiahe gede gak apa-apa. Nomor 1 jeding. Nomor 1 kok jeding sih Gus. Jeding sing saiki lah ono sih. Iya, kate digone seluruh, Pak. Lho, iku hadiah pertama. Melok ya? Melok. Tak siarno. Umpamane iki wis pentas wong aku MC-ne. Penyanyine. Hadirin sekalian, dalam rangka kita memeriahkan hari sedekah bumi di kampung kita tercinta inilah akan kami tampilkan seorang penyanyi yang sudah terkenal di dunia maupun akhirat. Monggo ah. Napa dunia akhirat iku lho? Di dunia campur sari yang sudah terkenal. Dan ini sering dipanggil ke lain daerah. Tanggal 17 Agustus untuk memeriahkan hari kemerdekaan RI yang ke-80. Dia dipanggil ke Kalimantan Timur untuk menyanyi. Tanggal 1 Desember dia dipanggil ke Jakarta untuk menyanyi. Gus. Tanggal 25 Januari 2026 dia akan dipanggil Tuhan Yang Maha Esa. Anggitmu wae bongkah, aja ngomong bongko-bongkoan kok Gus. Kancane akeh sing budal lho kon. Aku wis siyak-siyak kon tambahan. Nyanyi. Inilah penyanyi pasaran nomor 01. Kon 01 Bandung ah.
Nomor siji ku. Ya gak 01. Ngawur ae, sekarang istilahnya 01, 02, 03. Inilah peserta nomor 01. Kita sambut inilah Mukri. Kok gak enak sih? Kok gak enak sih Gus? Gak enak kan Mukri? Tak ganti. Inilah Farid van Houten. Apa tuh Houten Gus? Seneng londo. Iya masih gak kok Houten ngono Gus. Wong kon niku nek didelok teko kadoan nak kaya londo. Kaya londo. Tidaki kaya lawa. Wis penyanyi sing Inilah Farid van Houten. Oke, lagunya apa Mas? Lagunya apa? Lagunya Jana Muda Mas. Jana Baru. Ono penyanyi kok lempeh kon niku. Wah sing gagang ngono. Wong penyanyi ya gak apa-apa. Hadirin, inilah Farid van Houten dengan lagunya Janda Baru. Kon niku keroken aku niku. Cari kok nyanyi. Iya tapi gak bahaya kok ngono. Luar ya. Teman. Saya kita Gus. Saya dia. Mbak Ben. Oh, penyo tak mlebu. Saiki kok. Ayo. Ada-adakan ada-adakan jantungku deg-degan. Jantungmu deg-degan. Ya terus apa? Ngombyong-ngombyong. Iki lho bahaya. Keset lho. Ngombyong Dik, supaya engko los. Ngombyong sih. Ceke apa? Ceke lapang dodomu. Kok ya apa Gus? Ya apa sing jaga kesehatan ta? Ngono. Lho ya apa? Wis? Nah, iya ta? Iya Gus. Enak. Ada-adakan ada-adakan jantungku deg-degan. Lho cek deg-degan ae iki. Cek deg-degan ngombe iki. Mulane seniman iki sing jaga kesehatan. Nek gak enak awak iku berobat. Jantung deg-degan iku bahaya lho, Kri. Ya apa arek iki rek? Lho ngono lho. Halo halo, ya. Tes. Ngono. Halo. Yes. Ada-adakan ada-adakan jantungku deg-degan. Cek tekan aku medeni kon niku Kri. Kon ana apa-apa kon ning sarakno Pak Bimo kon. Oh, yo mari Dek. Ya apa masalahe Kri. Gus. Iku ngono lagune Gus. Takon kok sing lagu aku sing nek lho ngono ya lagune ta nyacak lagune ta. Aku sing nyanyi. Iya. Lagune Gus. Apa sing nyanyi? Iya. Tak nyanyi ya. Iya nyanyi ya. Deg-degan terus Kri. Terus. Jantungku deg-degan. Loh, deg-deganmu piye Kri? Gus, lagune Gus ta, terusno Gus. Pinjo ngono Gus. Ngono ah. Deg-degan. Terus apa? Jantungku deg-deg. Lho ya apa? Duk ngombe ya Kri. Gus, Deg-deg. deg-degan. Deg-degan. Wetengku klempoken Gus. Deg-degan maneh kon. Deg-degan tak siap iku, Ji. Klempoken Gus. Durung mangan Gus. Aku mang poso Gus.
Cek gak udan tapi alhamdulillah gak udan Gus. Matur suwun Gus. Weh, Ji. Masalah. Halo. Gak tahu pedhek. Iya, iya. Ambek sapa? Mukri. Mukri. Eleke. Kon iku gantengen. Ngono kok mangkel. Ya gak mangkelan aku iku kancamu Mas Agus. Innallaha ma'as-sabirin. Aku gak ngurusi pirin, ngurusi elek kuwi lho Gus. Wong kok purian, salaman sik gak mangkel. Aku iki lho rek kesusahan. Lah apa, Ji? Aku pirang-pirang dino Gus ndoleki ponakanku, temenan. Terus Tak doleki. Zaman saiki lah arene numpak sepeda lak buanter sih. Dadakno kecataan rek. Apa? Kecataan. Kok kecataan iku ngono dudu kecataan. Lah, Iku apa? ngono kecelakaan. padha ae kan kecelakaan. Kecelakaan. Oh, ya apa, Ji? Aku dikandani wong. Ya bener aku tak tulungi. Dadakno ditulungi wong dhisik wisane. Lah ponakanku iku mang digawa nang bengkel, sepedae digawa nang rumah sakit. Iku ngono kuwae kocluk. Loh, kuwi mbek sapa? Sing digawa nang bengkel iku sepedae, wonge digawa nang ngene murah sakit. Loh, kon tambah keliru iku. Rumah sakit. Rumah iku apa sih? Omah Sakit. loro. Tumon omah loro. Kon tumon gendeng. Rumah sakit. Iku arek digawa nang rumah sakit, sepeda motor digawa nang bengkel. Lah arek digawa nang bengkel kate dilas. Ya bae. Lah iki mang aku dikandani wong-wong nek nang rumah sakit. Lah aku tak parani ya nggawa jajan Nyambangi. nyambangi. Dadakno gak ono. Gus, ya Allah. Kok aku kemenang. Gak ono tri. Elek iku lho. Ji, Gak ono. aku yo melok bela sungkawa. Ya sepurane ji aku Melok gak bela seneng. sungkawa innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Iya, aku ya melok innalillahi rajiun. Loh, Dadi ponakmu gak ono. loh. Lha lha opo nek nyebut ngono iku bareng iku lho. Lah mati sih. Mati. Lah gak ono iku. Wis mule. Wis mule. Saya jenenge lambemu ji. Oh, Maksudku mulai iku ngomong ji. Wong biasa gak ono iku meninggal. Lah, Tapi wis- iku gak ono wis mulai. Wis mule. Nah. Lah, makane iku aku mang nggo bingkisan. Mosok aku nggawa tak go mule maneh. Ya gak Gak apa-apa. pantes ya. Mulane iku aku rene eling karo awakmu ambek awakmu. Iya, iya, iya. Lah, ibarate duwe kanca siji gak kaya kanca loro, duwe kanca loro gak kaya kanca telu. Ngono. Paribasane Yo. Kang dulur. Dulur. Kulon dulur. Dulur. Ngalor dulur, Dulur. ngedol dulur. Dulur. Mendhuwur Ulur. dulur. Lah ngene. Iki ayo dipangan. Ya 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 ya. Kon arep tak? Arab. Wah ya kebeneran cing ngono. Aku timbang ngombe atuh ngene ae ji. Ya bener, Gus. Ya arep. Tuwek geragas. Durung dicek. Salah. Kowe nak Lho gak yo ya. Ya ngene iki nek tuwek grangsang ya kon niku. Ora jodek ngono tuwek ji. Apa oh? Masih tuwek ngono gak tau pancodo. Sik ta lah. Aku nggawa jajan iki akeh maceme. Akeh maceme. Delon yo. Ya. Kerupuk ikan. Kerupuk ikan. Ono kerupuk ikan. Kerupuk ikan. Ya kerupuk ikan. iki. Telu kok ikan tok sih. Lho, lah terus ya apa? Ya macam-macam, rasa ikan. Ngono. Rasa ikan. Rasa terasi. Terasi. Rasa udang. Kakean nek kon niku ya kaliren anjene. Sik talah. Mangan niku ono carane. Carane apa mangan nek ngono blok-blok kae lah ya wis. Kon niku kemenyek ji. Ngelungi badokan tangan badokan kon niku. Wong iku sing mbek kanca sing Jawa. Panganan lungno nang kowe nang wel-wel ngono. Wis, sida mangan ta gak? Ngono wis yang mangan Lah apa? iya. Ono carane iku diitung aksara abjad. A B C iku lho. Oh, boro-boro. Huruf. Ro. Apa? Dame daduk. A B C iki lho sampe Z. Ro A B C. Lah nek cara mangan ngarepe mangan apa? Huruf pertama. Huruf pertama. Ya M lah. M. Nek bahasa Indonesia makan. Huruf Makan. pertama M. arek cilik maem. Huruf pertama ya M. M. Mulai Mulan gede mangan. mangan.
Ya M. M. Huruf pertama. Heeh. Terus Kasarane biasa ngono mbadok M. Oh iya bener Mbadok. ini logikanya. Heeh, Iya iya. logikanya. Ya Ini padha apa M sih? Gus. Apa Ya. sih? Mulane tak hitung, tak contohno aja gak tukaran. Contoh nono. Ya. A B C D E F G H I J K L M lu mangan. Oh iya mangan. Sembarang diatur kowe enak. Berarti sapa sing ketiban huruf M? Mangan. Berarti mangan. Berarti mangan. Sesuai karo awal mangan yo M. M enak kri. Enak. Enak apa nih sing ngelek raimu? Pokoknya sok ngono lek gentenan. Genten untuk gapurian Gus. Ya bener iki. Mangan mang ono aturane. Aturane. Mulane desa ono kepala desa. Ngatur apa kanan desa. Supaya majune desa. Bal-balan gak ono pelatene. Semrawut, mangan nek ditata diatur, ya kaya ngene teratur. Iya Gus. A B C D E F G H I J K L M. Kayak Mangan. Berarti mangan. Enak kan? Enak. Sik, kono aja iki lho. Anggitmu semu tadi. Potonganmu kaya Makanya dihitung kaki cek genah. Iya. Contoh umpan Iya. kono kono. Iya. Ya enak kan? makan hitungan dhisik. Iya, gitu. Makane itu. Ayo. Ayo Pak. Ayo. A B C D E F G H I J K L M. Lho Pak Ji. Kon kok pinter sih. Meneh ben mbak aku hitung-hitungan. Enak. Kon M. Lho iya. A B C D E F G H I J K L M. Lho aku. Pinter. Bener kon timbang wong gendeng. Ji. Apa? Kon M piro Ji? Ping roro. Kon Gus. Aku empeng pindu. Aku durung M belas rek. Padahal wis tak ombeni gak gembrajak belas ya. Ngitungmu. Itu ya. Ya. Nggih. Ngono lho. Ayo. A B C D E F G H I J K L M. Iki ngerusak iki. Engkau M ke bawang kedua apa? Saya nyembor yo. Sana Gus mari mbok kembang memang. Iya keseret tentu tambang. Wis. Cek dinteno kok iki. Gorong. Mas. Wis krasa ta durung? Durung sik ana bener sing iki Gus. Lho Gus, sik kait metu titik Gus. Ngongok nek kadung mangan. Itu yang Aku sing heran iki Jone. Wingi ketemu aku. Heeh. Koyoke rada emosi lho. Aku emosi rek. Lho gak ngerti aku permasalahannya apa Jone. Tapi nek sak rohku Jone tancane wong muring-muringan, Gus. iya ta? Sak rohku. Ana masalah apa aku ya gak. Lho. Sak gumonku nek cak Jone gak tau muring-muring, ambek konce ku yo aku. Apa wong iki? Api kok. Koyoke muring-muring emosi ngono. Ah iya. Kowe kan kudune yo ngomong karo aku. Iya. Iku ya gak. Lebih baik curhat. Ah Kak ya. Ya ngene iki nek wis tuwek ngelodrok kae ya ngene iki lho. Lho. Lah. Waras aja. Durung barang mesti. Lho. Kok iso gorong barang mesti ku lho. Lah ngomong waras kuwi kok manggerugu. Ngomong apa kok? Ya enggak aku ya. Bener. Sampe tak sopot. Ya Jone. Noleh gak ngibrit ae. Koyoke muring-muring ngono. Kon tak kandhani. Anane awak dhewe disapa kanca gak semaur sebab ana musababe. Iya, Cak. Ana sing tak goleki. Sopo? Kon mang gak kepethuk? Sopo? Gak. Kon gak kepethuk? Oh, Kak. Lho, iya aku gak kepethuk pisan nih. Lho, gak kepethoki maksude ya. Sing maksude ngene. Aku pirang-pirang dina ndoleki juwaria. Perlune golek juaria. Wis aja takon perlune, sing penting pokoke awakmu nek kepethuk juwaria. Wis kondone tak doleki. Ya. Kabeh ana permasalahan Ono masalahe. Iya. Iki nek ketemu juaria Wis umpamane. kandhanono. Ditolek Jone. Tak doleki.
ngono ya. Wis, antun selamat. Ya, Cak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngono tok emang. Iya ngono tok. Masalah. Oh, Gus, bener awakmu, bener awakmu. Ana perkara apa? Lah mangkane awak dhewe ya karo sih. Heeh. Iku padahal ya kanca. Mbok ya apa dadi engko nek ketemu Juwaria, ya ayo disampekno. Apa sing diomongno Jonet? Name dolan jonet muring-muring Tapi rek. delokane emosi lho. Emosi. Ngempet lho emang kaya iki. Mula. Lah iya. Aku kuwatir sih bek ana apa-apa aku iku lho. Ya tapi awak dhewe iki mosok ya tinggal diam ta nek Lah. apa-apa. Hmm. Ya genak-genah yang ngandani ini. Ayo ditoto yo Heeh. apa carane iki. Lah. Beneran rek kok kelompok kabeh. Ya iya kate gak ngelompol apa. Tambah lemu, Gus. Iya kaya ngene tambah nawake rek. Kakek Mas go terop. Mangane aja keken mangan terop. Sampeyan kate nang ndi? Wala cang jenenge wong gak duwe. Ya apa ta anak kanca-kanca nglabar. Be ono sing geneng ta apa cang? Iki ngene iki. Gus, Gus, Heh? kandhani. Wong ngono iki gak dikandani ngono. Alon-alon. Rada muring-muring. Masa peno gak tau ngipi yu? Ngipi apa cang? Wong tuh jenenge wong gak duwe. Kate turu Gak ngono, maksudku iku ngene lho. Heeh. Diomong. Diomong nang. Iya wong pesene mang ngono. Sip. Ono apa cang? Bahaya rek, bahaya. Iki kan ngomong dhewe kiri. Ngene lho yu. Wis Iki gak apa-apa wis. terus terang yo. Peno iku didoleki Jonet. Lho, cak jonet golek ya. Iya. Lah Tak takoni, apa sih kok golek yu Juwaria? Wis pokoke sampekno ngono, ngono ae. Gak ngaku yuk masalah. Gak ngaku tak takon ya gak ngaku rek temen gak ngaku kok ngaku ngono. Gak ngarawat dhewe metu kanca Peno kan kabeh. duwe mesti duwe anu peno unek-unek. Ah. Apa to? Kok aku iki didoleki Jonet? Mosok Beke peno duwe masalah sing apa sing kependem beke karo. Perasaanku aku cak jonet iki ya gak di masalah. Ya gak duwe salah, gak di apa-apa. Cak jonet iki wong aku apik, Cak. Kaya dolot, kaya wong tua dhewe. tapi berabak Berabak. kaya muring-muring kok. Lah lha apa ya, Ya Cak? monggo. Wis saiki sampeyan eling-eling dhewe gak apa-apa. Beke taun kepungkur, beke wingi, beke Ah, saulan ngono lho. lho. Peneling-eling dhisik Tak alon-alon. eling ya, Cak. Iku bae Cak Apa? rasa kuwi ya. Kan di omahku iku kan ana sedekah bumi. Sedekah bumi, terus. Terus lah biyen iku Cak Jonet iku weweh nang aku. Oh, weweh nang peno. Lah terus aku jenenge wong rondo, Cak. Iya, iya. Jane sing golekno blonjo. Hmm. Aku mek isone ngasat tok. Dadi Cak Jonet iku mang gak tak wewehi, Cak. Gak tak teri. Mungkin masalah iki. Paling yo masalah iku, Gus. Dadi Wis, peno ngene gak iki. iso balekno lah. Jadi. Saiki apike peno dayohi rono. Wis saono e Saono sama apa, apa? Apa, Cak? Aku yo gak diopo-opo arene, Cak. Duwe yo gak nyekel, Cak, kate golek utangan. Ayo, ya apa? Riko sing tuwek. Sing tanggung jawab. Kok cek ngono sih, Cak? Iwe iki nyelempet iki. Wis masalah gampang wong ngono kok. Lho lah, korene. Kuat lho, Jun. Aku masih ojek nom duwe dhuwit. Sik yu tak golekno yu. Kon niku nggogoni apa kon niku? Sik yo tak dolekno sing wongkul. Apaan, Cak? Apa wongkul iku? Meneng kok. Lho kok padha arek iki. Oh, Wis mbok blonjo apa 5.000. Kri tambahno kri. Aku gak gowe rek aku. Wow aku. Ya wis engko kan aku lanang ganteng-ganteng Lah, gak iya. duwe. Sing kok mang entek ta rek? Walah ya wis Cak, iki sak ono. Sing gak apa-apa. Nek ngono ngene Cak, ya aku tak nggone nang pasar, mbok tuku tahu, tak tuku tempe. Pokoke peno rono. Nang nggone tak jono. Terno nang nggone. Bek permasalahan iku gak apa-apa. Yo, iya Cak. Apa sing dadi kekarepane Jonet engko turutono. Sing penting peno rono. Ya wis aku Ngono. jaluk sepuro. Ya, Ya, ngono. Ya wis aku tak blonjo. Ya, ya. Ya. Cek rukun terus ngono lho yu ya. Wis, Ya, tiba yo bek keporo iku yo garo. lah nek iki aja diculno. Terus? Ayo dipantau teko mburi. Iya nek gak ono apa-apa Ya ya. ono permasalahan sih gak bener. Ah, Dhewe wong iki iso- lho arek wedo. Iya. Ayo dipantau teko kadoan. Didekengi. Ya apa nek didayoi Juwaria Jonet iku tingkah polahe. Ya, makane iku saya Bener. kita. Iya. Iya, ayo. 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 Udah.